Ini kan salah tingkah kan. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Ini lho, Belek karo moto. tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dek ya. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok. Biasanya kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho kok asok huk. Malu-malune wong cah galak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik nih kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngger. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya Pra. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Men. Oh, ngajarono, Mas. Kemak ora duwe kekandelan ora duwe wanen. Bocah meneng. Enak wis. Kersane sampean gak wedi, ibaratnya aku ki niken sih. Contoh sih, contoh. Berat iki. Ini kan jelas. Dimben Saya langsung lah nek wong kok wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Lah piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe ratu rene kuwi ning kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring Iya, ngono. maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku ajarono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk to, Dek. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese ngono ya. Oh, polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang, sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam, Dek. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, kok Kuntilanak, anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi kringete ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo bojoku. Kaya udur kan jelas lho. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana lama tidak jumpa? Ngono lho, Mama. kan ngajari. Wis suwe ra ketemu lho kalau kowe. Omong bagaimana perasaanmu? Jadi, bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono cae. Sebuah lagu untukmu. Dah. Sebuah lagu. Sebuah Lagu lagu untukmu. Apa? Gundul-gundul bacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Mas Ardi. Sing romantis. Mas Parti. Arti jenenge kok Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Sedang saat ini sempurna merupakan loh, Mas, ya. salah satu yang ingin aku. Nyanyi. ini kan yo koras ya cake. Iya iya, aku ya padha nasibe ben ya padha. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu di sing sabar ya di digladuk ya di. Ya, calone tuku LPG. Ayo. Ayo nene wong. Masa ora takon-takonan musuhe ra ketemu. Kak wis cukup di WA saja. Cukup beda aja. Halo. Ini kok di Ya. Ujaning sih mawon. Pojaring sih. Duh, dang. Yo. Sing lanang kringete sak jagung. Duh, sang mustikaning asmara son kayung yen mrikatika
teriak. Sing lanang gak agresif belas. Ya Kawan ngene bayi iki ngene tipeku sing kalem ngene Sing kalem iki. Kaya aku. Aku kalem. Sing lanang menengah. Menengah. Ya aku ki kalem lho. Aku menengah. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Ade ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone temen. Ya coba ngomong musik ini. Yuk. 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 Berpacu. Selamat malam Bapak dan luar biasa. Terima kasih. Tanganmu lho, Manut, ra manut remuk.
suka ini aku. Lah nyapa ta, Dik? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Dik. Polos. Ora Polos. ngerti kahanane Lugu. Don lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sok, ayo kok sok. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Aja ngene. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Bu malah. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur e. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak tek dhewe lho iki, Kok. Aku yang melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Hah? Nek tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah keri. lho bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar, sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Blete. Nemen to. Pelebo ngerti ku nganet. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nomor ndase kuwedi iki piye to. Lah kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wis ya. Ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak tim jauh. Kisbe. Wah,